Sekarang saya berada di lokasi rumah kosong Desa Karangsono, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Ada kejadian misterius bahwa ada pembeli sepeda motor bernama Indah di Sutojayan, Blitar Selatan. Jarak antara Kanigoro dan Sutojayan terbilang cukup jauh, kurang lebih 20 km. Pembeli perempuan bernama Indah membeli motor dengan uang tunai dan minta diantarkan ke rumahnya langsung di Desa Karangsono, Kanigoro. Yang buat sepeda motor, namanya Indah. Dealer motor kemudian mengantarkan motor di sore hari setelah maghrib di sebuah rumah yang indah berpagar besi tinggi. Motor dimasukkan ke dalam rumah sesuai permintaan pembeli. Diri saya itu botol-botol buka. Nggih. Maksudnya aja ndelok sepeda motor niku. Nggih, kajane ten kamar ngoten. Setelah beberapa hari, dealer motor ingin mengantarkan surat STNK dan lain-lain dan tidak menemukan rumah tersebut. Dealer motor bertanya ke warga sekitar dan menanyakan di mana keberadaan rumah mewah tersebut. Warga menjawab, di sini tidak ada rumah mewah berpagar besi tinggi. Yang ada seperti yang Anda lihat sekarang, rumah yang tidak terurus, rusak, penuh sampah. Dealer motor takut dan pergi. Keesokan hari warga sekitar bersama polisi mengecek rumah tersebut dan tidak menemukan motor tersebut. Tetapi ketika malam tiba, warga penasaran dan mengintip dan melihat motor ada di dalam rumah tersebut. Setelah kejadian ini, tidak ada warga yang berani datang ke rumah kosong ini. Lokasi rumah ini di pertigaan jalan dengan kondisi kosong, tidak ditempati, penuh sampah, daun bambu berserakan di sebelah timur rumah karena terdapat rimbunnya pohon bambu kuning dan sekitarnya ditumbuhi rumput yang tinggi. Lajeng sajake kali dhewe nggih pun didekekne mriki omahe mau apik dibek didelok kaya ngono kuwi. Betul, Mas. Lajeng apa niku? Terus ditingali tiang-tiang niku nggih sanjange wonten teng kamar niku. Wong kula nggih namung mireng geger-geger bar genduri niku geger-geger ngono nggih kula mboten ngertos kula kira mriko daleme kula ngene. Panjenengan wingi? Nggih. Anu kiran kula sawen niku kula. Nggih. Lajeng ruame nggih niku sanjang nggih enten nate tumbas ayam kidul niku. Nggih brokoli sepeda motor niku. Nggih ngapunten sanjang nggih tumbas ayam tapi dereng dipendet ngoten sanjang niku. Ditakoni griyane pundi to? Soale kan sing bakul niku tiang mriki kan pun kenal sedaya. Lha niku tiang enggal ngoten. Nggih. Tapi sampun bayar niku ayame. Sampun, Mbak. Ya terus nggih. Mek ayame dereng dijupuk. Sanjange ayame nggih ulame dereng dipendet ngoten. Kali kilo ngoten sanjang niku. Terus napa niku namine? Ya namine Sinto Indah. Daleme pundi ler mriku ngoten. Niku nggon plan telon ngoten. Wah niku dadi pembicaraan pundi-pundi lho Mas niku kan. Terus niku sing motor niku lek mboten salah kan sampun dibayar tunai. Motornya sampun diterne. Berarti motornya sampun dilebetne. Nggih. Terus
gang pirang dinten aja ngeteri surat ngoten to. Nggih. Bakno omahe ngeten iki. Ngeten iki. Berarti suratnya sani tendoler no berarti. Nggih ngapunten terus keputusane nu dadi nanti kula nggih mboten genah niku. Nggih. Sing di Tapi sampun bayar kan niku. sampun sanjange kali dhewe sampun bayar cash ya sanjange. Kita nggih asli ngoten. Tapi niku sing bayar tiang jalur nggih, si motor. nek ngapunten nggih namung tumbas motor sepi ngoten napa sing Iya, tapi sing tumbas niku tiang jalur, Nggih. mboten salah. Tapi sing tumbas ayam itu tiang setri. oh nggih Nek kula ngertok krungu. nggih. Lah sanjange kok nggih tiyang setri niku ingkang tumbas teng dealer langsung Oh. didekne ngoten. Mas. Jadi tiang sami, Nggih. padha wedok indah niku wau. Nggih, namine indah niku. Nggih, nggih. Terus sing gadah griya niki sinten, Pak? Asasine. Pak Imam Syafi'i. Tiange tiang mriki. Dan ini kok kira-kira terus kalah niku. Oh, ngoten. Rai kula niku. Malahan. Terus mboten Ya baik, mboten kertas sama nggih. Dipuluke tiyang mriki niku rame-rame. nggih. Nggih, sanjange ningali dikane lawange ngomong yo mboten nenten. Ya kosong blong. Sok. Tapi tirosnya di enten kok sanjange kok enten. Oh, ngoten. Nggih. Barang kita mau macam-macam asli ujen sing asli niku dadi kula nggih mboten anu Nggih. pikiran sepintas ngoten lho kula niki. Nggih. Terus napa niku? Bong tiang-tiang mriki lihat niku nggih rada wedi ripun. Nek bengi lampune mati nggih. Mbak niku Mas. Empak nih. Nggih. Sing empakne sinten? Ora mboten nate pateni. Berarti awan bengi empan terus. Nggih. Sing bayar sinten? Bayar nggih sing dadah kayu kula niku. Hmm. Nggih bangga bayar mawon niku. Niku kejadiannya aslinya kapan, Pak? Oh, wis mau sampai siang. Oh, sak jering siang. Berarti awal poso. Wah, nah. Ruah. Emet kula niku badhe napa niku pertemuan penaosan niku nuti. Kalih gerai kula jaga niki Nggih. disanjangi anu tak ada di tetanggote dadi ceritane mampu kok geger-geger ngoten. Nggih. Kok enek sepupi ning jero anu di polisi-polisi kok. Polisi barang. Nggih. Wah, Enjingnya mau bilang mbak mas niku polisi niku ningali mriki niku Nggih. rame-rame. tapi mboten-mboten sepeda motor ya. Ini mana dari nyata nginceng enek baca di lawange kok mboten enten mboten lho. Kalau nyincangnya pripun nggih? Kan padang lho Mas dalu enten lampune. Jadi lek nyincang kudu bengi. Nggih. Lawan mboten wonten. Mboten ketawes. Ya. Sak mriki mboten enten wani anu. Rono, Mboten wonten sing buka lawange. ora wani. Nggih. Tapi lek sing gadah griya niku wani. Pantun mawon. Terus jenengan kan jendelane rada buka, Pak. Ini nyincang saged nggih? Suka nggih ya. Buka oh tak delok. Oh buka. Nggih. Terus sing omah kula niki ora wedi ya. Niki lek kilane anu Mas sing gadah wonten Bali. Oh, tiang Bali. Mboten tiyang mriki niki. Tapi kerja teng Bali ngoten to. Nggih kerja teng Bali. Ora wedi ora tau ora aruh diroi napa-napa. Ate mriki belas niku dicoba bar Riyadi niku. Berarti mboten Mboten tinggeni niki. mboten tinggi kan. Mboten tinggeni. Berarti nggih kosong. Nggih kosong. Loro karone kosong. Kosong niku. Beh, Nggih namung nek wasol mriki tinggeni ngoten Mas. ngoten mawon. Tapi lampu bang timpakne niku. Nggih timpak Lah itu sinten niku mbae niku? Niki mbae niki. Sing manggen mriku. Mboten mbae niki dalem ya. Oh. Tapi niku lampu jendelane kaya dibuka to, Pak? Dibutira Sini niki ku- sering dibuka, soalnya kan celak. Sing Oh, kare dicek ibuke- ngoten lah. Ibuke anu buntilan kan dibuka titik teng dalam mriki endang-endang sersek ngoten. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, lek ngoten suwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Wah,
Bila Anda penasaran, datanglah ke Desa Karangsono, Kecamatan Kandigoro, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Lokasi kurang lebih 1 km dari kantor Kabupaten Blitar.